Kita lanjut dengan lagu berikutnya, Mon. Apa, Dik? Ono lagu Balen. Wah, Balen iki Cak Pambayun karo ning Tatang ku dilanjut ono niku idolane Pambayun kabeh. Iya. Coba tepuk tangan Pambayun dulu, tepuk tangan Pambayun, oke. Oh, luar biasa. Karo sapa Pembayun? Karo sapa? Pak ning Cak Pam. Cak Pambayun karo ning Tata. Oh, ning Tata. Karena Anda selalu jerit maka tidak jadi. Nek ndelok surak arek-arek, jangan-jangan ada apa arek loro iki. Aku gak melok-melok lho ya. Delok nang kuwi nyanyine mepet ya yo ngono ae. Dadi ning Tata karo Cak Pambayun lagune Balen, dilanjut lagu Lungset. Oke. Neng Eni tepuk tangan Barada Unesa Surabaya. Jan-jane
ata rewangi korban